kowe gawe bombong ning ati. Panen sak panen kena kanggo nyukupi kebutuhan saben dinane. Aku ning ngrasakno duwe anak wedok loro gak tau akur. Jare pamit dolen nganti sorop kok ya ora bali-bali. Bu, Ana apa to, Nduk? Kok nganti koyo ngene awakmu ki? aku mau dipoyoki arek-arek lho, Bu. Dipoyoki sing ya apa, Nduk? Mau kan aku tulinan neker-nekeran karo Mbak Yuranti. Lah terus ono arek desa sebelah. Nekerku direbut kabeh lho, Bu. Nduk. Mulane ta. Nek dolen mbok yo ngerti wayah. Ngene iki wong tuwa yo melu kuwatir. Duwe adik kok isone mung manja-manjae ning ibu. Aja ngono, Ranti. Adikmu iki isih cilik. Kudune dituturi ra ngono sih. Aku dadi Mbak Yu ora kurang-kurang arek ae enggak meneh. Ngono kuwi lho, Mbak Yu, Bu. Cuk, Rani. Saiki ngene. Ibu kate cerita. Rungokno ya. Ning desa Kawitan ana panggonan sing wingit banget. Sapa wonge ora bisa njupuk wujud banyu saktiwa tengening rawa gading iku, Nduk. Lah, apa hubungane aku karo Rani, Bu? Ibu mung ngeling. Aja nganti caloro mlebu ing rawa gading. Bahaya, Nduk. Tak eling-eling. Apa sing didhawuhne Bu? Loh, saiki kek padha adus. Ibu kate nutupno gawean mburi. Ya ampun, banyu nilai bening. Bisa tak gawe masak iki ning omah. Lo, stop. Ganggu awakmu iki. Kowe ngerti iki panggonane opo? Genahno rawa lho. Mosok ya kafe tongkrongan. Aja wani-wani ndemok banyu rawa gading, berbahaya. Ora percaya. Aku wis nyepak timbo. Tak njipuk mumpung jek isuk. Hehehe. Ya apa iki gawat? Pawongan. Kumo wani lancang ana ing rawa gading kene. Lakon bakal puput rakamu saka tangi. Mbak Yuranti,
banyune apik, digawe adus lah tambah seger. Sek, gak eleng apa pesene ibu? Iyalah, lawa banyu biasa, nggak ono apa-apane. Nek dikandani kok mesti ngelan. Aku tak bocah ning kene Mbak Yu ora tak ajak. Mbak Yu, opo kuwi? Latalah. Ojo wedi. Aku iki uga padha jalma manungsa. Yen tak sawang cah loro penduduk desa Kawitan. Sing kudune duwe rasa welas asih marang sapodo. Nanging kasunatan sing tak tampa beda. Saben banyu ana ing Rawa Gading kene butek ra ana siji pawongan duwe rasa welas marang awak. Mula aku njaluk sabiyantu wartakno marang penduduk desa Kawitan. Ayo padha njaga lingkungan sing luwih becik, resik, sesawangan sarwa rapi. Tak bali menyang asal. Saiki ayo gek diresiki Rawa Gading kene. Ayo Mbak Yu.